Nek delok ireng-irenge iki nyampe iki. Ugure jam. Jan. Loh. Kali. Tuh. Katot aku. Jan. Wedi lagi. Asli. Mbok, sekorone kok kesusu aku mbok ya, Mbok. Saya poin. Gede. Datang. Meja. Woi. Oke dulur, ojo lali like, comment, share, and subscribe. Nyalakan loncengnya biar tidak ketinggalan video-video berikutnya. Selamat menonton dulur. Aduh. Tas metu omah. Wis ngidek telek. Wah, PTE sapa ra nelek ning kene iki. Gak duwe aturan temen. Gak ono sing info-info. Ya saya mene wis ngomong info-info iki. Tak mau ngarep sik wis. Mau ngarep ae wis ngenteni larek iki. Oh tak jak mancing lah ketemu larek mari iki. Iki pos ke tempatnya ronda kok malah ke mepe karak iki. Oh, wong-wong. Lah mepe nak kan ning dhuwur ono panas. Nek di mepe ning kene kan gak nek panas. Tuh, deleke ae wis karo wonge ae. Beno maco dipangan pitik wis. Panas iki. Ndakir kula nae karo senden enak. Di kampung jenenge kampung rame tapi kok sepi temen. Endi? Iku no Cak To. Sitakne Cak To ae aku wis. Ayo. Woi Cak To. Sirek. Yo. Sampean si eling dibanding mbek salam pramuka ya wae dhewe Cak To. Yo eling gak iso, sahabat mulai teko cilik ae dhewe iki, Bos. Wes Cak To panas. Enake nang ndi ngene iki Cak To? Panas-panas ini ki paling enak atine iku mancing, Jo. Mancing tepak. Pame lek iki Cak To. Asli. Enak mancing iki. Ayo. Agus duwe pancing. Oh, Agus. Aku susul ngomae. Apa jadi aku lah Agus wis. Jelas gelem jak mancing. Ayo, parani wis. Ayo. Ayo. Mbok. Aku mampu mimpi, Mbok. Kuwi omah gede, Mbok. Terus numpak mobil mbek sampean, Mbok. Mandar mimpine iso di kampung Mbok, yo omah gede. Iso numpak mobil bareng sampean, Mbok. Ale teman. Yo iku Mbok cuma Mbok. Lek wis aku sukses duwe mobil dan umroh ya, Mbok. Ya amin, Mbok, amin. Tak kamar sik aku, Mbok, ya. Tak turu-turuan, Mbok. Nang pira aku Iki celuk. Nang pira. Wonten Agus, Mbak. Nonton. Agus. Gus.
Endi Agus iki, Gus? Oh, kono paijo wek Cak Toy. Kono apa rek? Gus, mancing ya? Mancing nang ndi Cak Toy? Guritan. Kompami. Walas. Wake iwak iki. Ayo. Yo ayo wis. Ayo budal wis. Ayo. Wis. Betul dirusak ya. Woi woi. Wah, Sampean joko gedenku. Mbok pitulas di sak ngene. Apa sampean jatuh? aku ngidek telek sing mau rek. Ayo sampean Cak Toy. Di omah kok digawe WC-ne pitik. Ayo. Woi, jangan ditinggal woi. Sik. Apa, Gus? Ono sing nggo pancing iki. Ya ono, Gus. Aduh, ya wis aku tak jekek di omah. Kan gak nggawa mau. Wong jar aku ono sing nggawa. Goblok kan. Ya wis, jekek sik aku yo. Cuman. Gendeng Agus iwanya. Ini sik jatuh lungguh kene tak toh. Kok enak iki adem Yo toh. sik Jo, aku ngresiki telek iki Jo. Sikil Jo. Ono ae jatuh. Mbok, sepurone mbok kesusu aku mbok ya, Mbok. Krek. Entene. Tiba ora rekku. Hakmu Gus wis tuwek pencilaan. Ya apa jenenge wong jekek pancing kesusuan. Wis, gak usah tukaran tok. Budak mancing iwake kalau wake wisan. Ayo. Ya wis. कभी खुशी कभी ना जुदा हम के हम कभी खुशी कभी ya Bu ini yang turun pagi sekali utangku keburu ya kate tak ising no tapi eman hampir main burger tapi bang ini lah iki rek nggon favoritku mulai cilik ngene kene iki wis modho sih. Wong aku ki cilik yang ngisi ngene kene. Kok sapa kok adus ngono-ngono? Panganan telek e. Gak enak wong ngisi ngono. Marius. Enak iki mancing mari. Jelas entuk wakeh ae dhewe Kayak iki. buku ana iki. Wis. Iki apik wanggone iki Jo. Enak iki. Ya wis kene Jo. Ya sampean iki paijo ya. Aku tan kene yo. Ya aku golek ngono. Yo. Yo wis. Tadi. Oh, buat dulu buat. Jarno wae paijo wae Cak Toy nang kono wis. Aku tak mancing nang kene dewian. Wong mancing ku butuh ketenangan. Apes tongkit mau perasaan aku iku biasane dek wong apes sih olehne gede marine. Dek, masa umpan sik. Tato. Pokok mari oleh gede. Gawe bukuan. Masuk iku Jo. Oso aku dak. Aku takon Jo. Pakanane wong mancing ku apa Jo? Jenenge wong mancing ngono ndi cacing panganane. Ya apa men. Mak cacing Jo. Apa terus? Yo sego Jo. Iso. Aku kan takon makanane wong mancing, dudu iwake sing dipakani. Ojo ngono lek mong gare wong emosi. Gak oleh-oleh emosi aku. Jeguri ta? Jegur ah, iki jero, jek macem sampean. Jo. Wong mancing ku penggawean gak maju Jo. Kok iso gak maju sampean iki? Jajal maju. Lak kejegur awakmu Jo. Sampean iki wis aku tak mulis, timbang batal posoku gara-gara emosi sampean. Mulih aku. Tak pancing aku. Jo ngambul Jo.
Wedhe nyabuke lek iki, undangan iki. Selak digondol wong kok oleh iki. Dilek saiki saya buka. Lah, kan, mangan, kan. Oh, kan. Gede. Jatuh, Pejo. Oi. Mancing timbang di gua karo Paijo iki tak mancing aku ae wis. Jatuh. Aku kena gede jatuh, akian Jo. Tolong Aku sing bengok-bengok. Cepetan. Jo, Paijo. Jo, aku entuk budi. Ayo, tolong Jo, cepetan Jo. Akian lho, wong katut aku iki. Akian Jo. Jatuh. Wah, suwi rek. Akian jatuh be Pejo iku, wo. Katut aku gak kuat wis. Aduh. Aku akian. Kamu Jo. Oh, kesandung aku. Aja tukaran akian lho. Gak kuat aku. Wedi iki Jo, Akian. Katut aku akian. Wedi lagi. Asik kepedel iki. Kir, laopo mudah yamen adus kali kir. Paling gak poso iki. Pancen apes di Wes, gak usah tukaran. Balik wes, balik. Ya wes ae. Sapos. Ono cak man ambe cak wil. Oh iya Cak. Kirain. Enak iku wis. Sipis. Yo wis. Ojo rame-rame wis. Meneh. Timbangane mancing koyo arek-arek. Bu nyetrum apa? Oh ya, man ya. Kene trut tepek oleh. Trut tepek oleh. Timbangan tani suwi. Set ngene ya. Timbang nganggur aku nang omah. Ini kan melo sampean. Lah yo iku ayo wis. Kok mancing ta? Oleh. Oleh gede sampai pedot kabeh yo. Takokno Cak To. Wedi gede man. Temenan. Gak ngabus. Gede berarti yo. Nang kono banggone. Iya. Tak ngono ae enak. Lek setrum kan enak. Tek plek. Budang bisa. Oke wis enak ngono wis. Ah, Sik. Lu wajeng genau po ora. Ora. Panganan iwak bokir. Sampeyan kan ngomong gini, kopi aku oleh iwak tepek langsung ceklen. Yo, oke, potong barang rek. Tuh, sik tak benano. Tali sih. Usah wis, ngene gampang iki wis. Iwake kuwedi jarare. Nang nyemplung ra ojo kakek ngomong jawin. Kali ini. Oh, cetek iki kae. Yuk. Potong rek. Apa mergo iwake gede sing mau yo? Iya paling sing jere arek iku paling ngomong Kudu oleh iki. Iki ndak usah sik wis. Bak. Kudu oleh kon nek saiki. Lih, mangan enak kupot lagi deh. Tuh gede lagi. Akan aku deh. Oleh. Jangkrik tahe jawin. Waduh, mari wak kecil iki akeh teleke. Gak apa-apa. Biasa lek wis lial pertama mesti oleh akeh. Ya wis, yuk. Wis sik. Gak usah wis zaman. Ambune ndak karuan. Ngir kene apa ngir kono yo? Ini wis disajar cilik-cilikan. Saser kabeh. Engko kesini rada rono wae. Yo saser kabeh. Iki paling lek gak nyampe badir melem oleh lek saiki. Opo wae kok kena tangan. Gak ono taman. Dihapus arek-arek koyokan iki. Ndak wis, dhewe kudu berusaha. Bulan poso kudu sabar ya. Oleh mari. Delok ireng-ireng iki nyampe bungkur ini kan. Jan. Ceklen. Tarin. Aduh, kau berai kira. Yo. Gimana ketemu kurang ngom dengan balik air. Yo. Sik. Anu niku sik. Aku kena setrum maneh. Mati. Terima kasih yang sudah nonton video ini mulai awal sampai selesai. Mohon maaf jika ada kekurangan dalam video.
Thank you, matur suwun dulur.